Aku udah dikangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakoke. Ha iya, ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna nek ditandangi. Lho, aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Diwangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Rukurawa ming labuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke, kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwune tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung karo kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula. Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho. Pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Darat asena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut wae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja. Apa Bagong? Kula disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur sekarang kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu. Apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak niku kula golekke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah alas kelingan to? Iya. Pas pados wahyu cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. Ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kaya ngene iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Mulai dan Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Adhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Ki lho rekan-rekanku wis siap nandingi para Sata Kurawa. Wong ya urung do mangkat kok kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui aduhku. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Budal samrika. Ngestoke dawuh, Bagong. Piye, do percaya ora karo tua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Budal saiki sendika Bagong. Aku nek ora memen-memen ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe do ora percaya karo aku. Sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Kowe ya aja meneng bae Bagong, kowe mbantu. Siap mbantu aku nek lanu apa jenenge jagoku kaya ngono kae wis kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Simbok Kanastren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk Simbok Kanastren, moko Simbok Kanastren ki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebeh. Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak. Simbok tak peke. Bocah nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Simbok Kanastren ki widodari, Reng. Wah, Semar ki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awan ndelok polahe Semar. Nang tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparatan. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok
bolongane disenteri. Wis ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Ha goblokmu ora. Ora aku bar golek kodoke. Sentre rak ning bathuk. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus semar. Ha ta, Mar? Ben keculek matane. Dan untung ora nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang wayu. Aja. Apa, Pak? Santi mulya. Walah, monggo dados. La ilaha tak plathuk ndiasmu. Kurang ajar ora.